Putraku nggih wong bagus, putraku wong asigit. Dasa Wirukrama kawula nuntun wonten timbalan iki kadhawuh Diwaji. Tumeka kala mangsani tunduk kelawan araran taman sekawit. Kalamunta panjenenganing sun nedya lengser keprabon amung jeneng sira kulup ingkang wenang antuk nugraha lengsering keprabon Pancawati. Niki pistaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Kakang Narpati Sugriwa kula wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Sinuwun. Lesmana wonten dawuh Koko Prabu Gunawan kula wonten dawuh Anoman lawan Anila wonten dawuh Sinuwun, wonten dawuh Sinuwun. Kyai Semar kula Sinuwun dina iki Kyai Semar ingsun mundhut senjata pitulung dawuhna kelawan para kadang-kadang Wira Pradangga minangka ingsun Dasa Wirukrama. Ha inggih, inggih. Mangke badhe kula aturaken dumateng sedaya para kadang-kadang Pradangga ingkang sepados ngawontenaken upacara jumenengan monggang. Kyai Semar. Kula sinuwun Kyai ingsun mundhut pandonga Kyai Badranaya tak semanggakake Kyai ingkang minangka sesepuhing negara. Inggih, inggih. Keparenga kula matur dumateng para prayagung ingkang anekseni jumenengan menika. Rahayu Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi ingkang sami pinanggih. Singgah, singgah, kala singgah. Durga mendak kala sirna. Ilang sarap sawane. Manggiya basukine manggiya rahayune dengan Narendra ing Pancawati lengsere Sri Rama Wijaya pinaringake ingkang putra Raden Dasa Wilukrama sakwise ngasta keprabon ana negara Pancawati keparing ingkang sinuwun Sri Rama Wijaya paring sih nugraha marang ingkang jumeneng nata jejuluk Sang Prabu Dasa Wilukrama. Siang pantara ratri amung ulun tanul yuwan kaeksi mila katur kang cundha manik prasasat rageng ulun kang sumembah mungguing padan to Prabu nyang kagu ngantos sing sim
Anak Prabu Dasawilukrama wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Rama Prabu dina iki anak Prabu sakpuse panguwasa negara Pancawati ingsun paringake marang jeneng sira Pursa negara iki ingsun pasrahake marang anak Prabu abang ijone ruwet rentenging negara mangsa Budawa panjenenganing ingsun dalasan para wadya bala mewah para senopati amung bakal nyengkuyung murih tentreming negara Pancawati mewah tentreming kawula lan bangsa Pancawati. Inggih Kanjeng Rama. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan upami menika mangke ewa-ewan pernatan kados pundi? Iya, Pak Rasa jer kabeh mau tumuju marang katentreman lan karahayon ora ana pekewe. Nok nggih paduka Kanjeng Rama lan ngaturaken panuwun kula ingkang tanpa upami. Kanjeng Rama, apa nggih anak Prabu? Nggih, reh ning menika sampun kasaputing rinten liripun paripurna upacara jumenengan badhe ngancik dalu keparenga sedaya kula aturi ngleremaken penggalih langkung rumiyin ngiras pantes mahargya anggen kula jumeneng. Iya. Ingkang kepareng wungon, monggo kula aturi wungon. Ingkang kepareng ngleremaken penggalih, monggo kula aturi ngleremaken penggalih. Kula suwun dalu menika merdika raosing penggalih. Kakang Narpati, piye Gunawan? Nggih. Srupanipun kula dalu menika sampun ngantos sare rumiyin. Ning apa Gunawan? Dalu menika kula aturi nyaketaken ing pengatos-atos. Arepene ngopo? Mboten menapa-menapa menawi tiyang menika kebak ing pengatos-atos badhe wonten rubeda rak ngertos to Kakang. Oh, mengkono. Nggih. Lan kula nyuwun teman. Nggih kados pundi? Kaya para wanara supados dalu menika wungon rumiyin. Ampun bilih wonten menapa-menapa jalaran sok-sok menika wonten rubeda salebetipun sami ngawontenaken pahargyan. Saged ugi sok kesusupan sandhi upayaning mengsah. Oh nggih. Mangke pawrkawis katentremaning negari Pancawati tanggal jawab kula lan sedaya para kadang wanara. Nggih, kula sumanggaken lho Raden. Angkro sru sumbar Lindu bumi konjeng kumalodo guntur ketuk Mokang jolo nidi Kumembak penyung kumambang tu sang Wisnu Bathara Sedalutan bisa nindra sang Prabu Dasawilukrama Eling-eling Narendra ingkang narika semana wis kencokan kumara wis minger kiblate ilang kautamane
ciptaning galih amung budidaya. Dene rarsa padi lenanira. Narendra sepuh Prabu Rama Wijaya. Lon-lonan tindake Sang Prabu Dasawilukrama angkumadi papan pesaryanira Sri Rama Wijaya. Kanjengange klap-klap katon berkincange ngalis risang mawe gandrung arang kadwukir muyak mayik katon tias bali lumare sang gandrung wah wektu kang prayoga ngguh wanci tengah wengi ndi peturane Rama Wijaya. Jinjit-jinjit lampahe Sang Dasawilukrama dupi wis manjing papan parmane Sri Rama Wijaya. Sampai sakala brangkang anyaketi ungyanira Sri Rama ingkang katemben Indra. Grayah astane Prabu Dasawilukrama sigra amiyak singep ingkang kinarya singeping Sri Rama Wijaya. Riwasnya tinarbuka ponang singep sakala Prabu Dasawilukrama pusaka curiga tumanteping jajanira Sri Rama kagiat Sri Rama Wijaya. Nalika semana sigra lumajar saking jroning panti pamerman nenggih Sang Dasawilukrama. Bathara jagat pangestungkara. Ora nyana kalamuntana telik sandhi upayaning mungsuh ingkang bisa manjing jroning panti pamermaning temah nibakake curiga tumanteping jaja isih pinayungan dening Gusti
ora nratah jantungku. Kok kaningaya temen ana lelakon kang elok-eloki baya sapa kang tumindak curika iki. Koko Prabu wanci sanes wanciripun dene Paduka Koko Prabu animbaling Kang Rayi Sarana anggah-anggen kula tilep Yayi waspadakna jajaning pun Kakang Tatu Curiga iki ana curiga ingkang tumancep jajaning pun Kakang pranyata ana duratmaka ingkang nedya nyidra pati uriping pun Kakang Lesmana enggal koyaken sapa baya tak kira durung adoh. Sakala geger kraton Pancamati karana wonten duratmaka. Malih, malih, nggih malih, malih, malih. Kula paman parat kanuman wonten dawuh. Gusti ingkang sinuwun Tatu Curiga jajane. Manut ngendikane ana duratmaka ana maling cumane lanyo mancing jurung pati pamerman. Waduh. Gek sinten paman? Rupamane ngerti pateni mau-mau. Perintahno kabeh para wanara sing turu-turu kagugan. Sapa sing ora tangi laran? Kon nglilir, kon melek. Ana maling. Iye, wonten duratmu. Eneng maling, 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 maling. Hei, katangi maling. Kadarita kayata mangkono nalika sumur ingkang wonten jroning pakunjaran nenggih Raden Jayanggada ingkang winastan mrengkang saking pernatan jroning ratri mireng payo-payo jroning kedaton eling-eling Jayanggada Senopati Limang dupi mireng payo-payo datan saroning penggalih tatan saronta ing penggalih Bramantya ndupak pager tembok jebol padha sanane kok mlebu jroning kedaton. Maling, maling, maling. Maling, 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 ada maling. Klilir, klilir. Maling, ada maling, maling. Ada maling. Lawas urip ngawula ning Pancamati durung tau Pancamati kok enek maling. Ka nek mung nyolong bondo donya. Mesti ning bab-bab wigati kang siningit. Mesti wong tumindak curiga sing adi gawe onar ana negara Pancamati. Ya sapa menungsane candak mati dening aku. Malinge mati dening aku kowe. Wah kowe. Kowe.
malinge. Lho, aku Jayanggada. Kowe Dasawilu Krama. Hei! Ratu Pancawati Prabu Dasawilu Krama. Kowe sing gawe untran-untran. Iki malinge. Aku Pahat! Mati seneng aku, hei! Wah, iki apa? Mati wae! Mati kowe! Manut kabar sing bali mung kowe Jayanggada. Iki ning sambung rapete. Kowe bakal nyidra kawan Kanjeng Rama Prabu Rama Wijaya. Ya ngono ora? Ora usah plilak-plilik mripatmu. Dasare kowe gething keburu sengit. Kowe wis ora seneng karo Sri Rama. Parek kepengin bali lar njungkeng kawibawan. Parek gawe gara-gara. Lho, mari kecekel.